Nang gunung seru paling ya. Tapi aska iki apa ya? Oh, ujung-ujungnya gendong. Lulu lulu lulu. Ya Allah. Sumber lagi. Apa wis mengering? Hulu. Si ono ngono. Wih, akeh pakis ya. Iki bisa dimakan lagi. Apa? Gak iso ya lagi ya. Pakise lho. Eh, lunyu weh. Tiba lunyu. Oh my god. Hah? Iya ta. Nostalgia lah. Apa iki pelo? Lek jalan-jalan mlebu ngene seneng aku gak apa-apa, gak panas. Lek nang dalan sepeda tok. Panas bisa. Mati ya anune ya, lomboke lho. Yo mati kabeh, Mas. Iki? Aman ya. Anu angel banyu iki ngene ya. Sing di sebelah kene iki lho. Ndi kae ngene, Mas? Kanu banyu iki. Lho, sampe garing telo. Waduh, ninja hatori temenan iki, Rek. Aduh. Sik wae jantungku wae. Apa itu? Anu binatang apa itu? Kek apa? Anu. Sik. Temenan lagi dalan iki. Wis tersesat ke tengah-tengah iki. Dalan biyen iki aku lek golek kebun. Mau sampe totok kene. Ngawur. Rasane sikilku munggah lho iki. Iki apa jenenge iki bukit ta? Kayak militer gitu. Eh, si wato. Aduh. Eh, gak ngelupung aja. Ayo, bis. Ini gak tepuk halus ya, jasa gak kayak paling tangan gitu. Iya mah, mau ada cili-cili. Aduh. Duh, permisi. Oh my god, apa? Mana yang saya tahu? Hah?
Novel ki sampai tutup gini ta, Mas. Waduh. Seru tapi skill ku weh. Gurung nang gunung iki ane. Musuh koyok ngene. Ya. Kurang nemen. Aduh. Kudu nggawa iku lho, Mas. Tongkat. Sik ya. Permisi ya. Sik sikilku loro. Ada sikilku. Sik Mas, menurun nih, Mas. Sik rasane kok gak gelem laku sikile. Kayaknya paling buat jamur ya. Aduh, tutup is. Ayo turun. Aduh. Ih, kok terbang paling ini sekarang. Aduh. Lolo. Mandi ki, Mas. Ora. Yo apa lek tersesat iki? Mandi miringan gak lurus ah. Jadi gak rural kidul. Lah kan nak dalane wong ngono ndek kono, Mas. Mandi. Sentuh tak ada iwak-iwak juga eh. Ada sesuatu kau na? Ini kita ngeragi nopel ini. Loh, iki mangke ni lewatin dia ni mak. Lah tapi kok suka teh astagfirullah. Jirat-jirat rek. Suka teh jirat-jirat. Loyong ini, Mas. Aduh. Si, celanamu, Mas. Dia ini enggak pegel. Jantungku ini cedak-cedak rasanya. Lo. Mas. Ya, anak ularnya cukup enggak ya, Mas. Sik, weh. Oh, cepet. Mas, kejirat-jirat. Astagfirullah, kan ulo ya iki, Mas. Ya ono, tapi ora karo. Ya Allah. Cek metu ya, Cak. Tuh nanti iki. Ya kene ya kono. Ayo ta, Mas. Aku kok dirambati. Feeling kok iku mah. Tuh. Waduh. Kudungku rek. Astagfirullah, Mas, gak ngomong, Mas. Apa? Ku gejro. Sikilku. Ah.
Ayo ta, Mas. Golek dalan iki lho, Mas. Kok lek sikil kono kula ya apa lho? Kok ta sampeyan beropor iki? Hah? Arek ngendi-ngendi. Kok dalan iki? Lah bener iku paling. Bener arek iku lho. Membolos. Salah. Ya iku lho dalane, Mas. Nggih. Ya kene salah wae, Dik. Liwat kene. Tapi rimbun lho.